Bu, sarapan. Kok seger men, Bu? Pecel, Mbak. Bu. Wah, enak. Enak wong kok lalap kok jeblok-jeblok. Lalap apa timun? Lalap timun, go pecel. Tandur ngene Mbah Darno, Bu. Ki tandur ki lho keri dhewe iki pol-polan guri. Somben panene ayo Mbah liyane entek. Ngasak, Bu, masakku wis entek asakane dadi. Lah iya, dadak cek entuk asakan ki tandur ning bedrek. Tandur nang. Mbok dewor. Ambil terong. Hei. Mbok dhewe lesu kae. Ndek. Tapi ora kelar. Betah kan. Piye ditemplung ora kuwi? Ya Allah. Kum. Lamat ora. Allah. Ya Allah Gusti, Man. Sama ora kena segone. kapan kino gak mangan aku. Cemaput.